Rasa tresno kang sejati Manggiya lestari Hangidung tembang suci Nyeng semi sajroning sepi Oh, lek ngerti dalane mbluwedhak-bledhak Pemain musik kan ngerti dalane terus cowopet disiki. Kudu golek isik ya, Mas. Sewawat gemblong sih sama. Kene apa gemblong? Ngerti ku gemblong ku jadar ya? Iya bener. Nggih, Pak. Jadar, Pak. Kok nek kleru liyane. Sawat wong apa? Tresno kang sejati Manggiya lestari Iku dadi dapukanku Hangidung tembang suci Nyeng semi sajroning sepi Cahayamu hamadangi Ratri dadya kembange ati Ngono, Mas. Tukang adang sakake Lah napa kok sake? Aku mau tekan pawon-pawon are Lah jenengan ya ngewangi to. Lah pitekno piye wong jarene dalane metu kulon Aku tekan kulon lho malah ning tengah dalan isine pawon semono gedene Alah ya. Ya, masih bersama JS Campur Sarinya Indonesia. Masih Ayu Fanora. Majes Sound System. Hiyo hiyo ho ha. Aku
player ki sajake kok seneng nek dibuntuti to. Kandani kok. Terima kasih ini permintaan dari Mas Rizky.